saking mriki ararae nek kalih kilo niku kurang luwih lah. Saking mriki ararae nek kalih kilo niku kurang luwih langkung sak detik kalih kilo nggih to. Dadi ararah kalih kilo selalu luwih sak detik. Ana napa ngeri Pak saking mriki? Nek saking mriki ya anu mangiri kok meh jengklek ngene Mas. Oh netok nggih Pak. Nggih. Nek saking kilen langsung apa iki iki nek najak sih bisa mriki wau. Iki najak bisa teng Banjarjo. Saking nek kilen. Nggih. Nek sampean king mriki bali, kita sampean bali nyeklek mriki male. Pun paham? Ampun. Kurang lebih kalih kilonan. Nggih, nggih. Nggih ta? Oh, dalan mudun kada pun mudun dari kene Mas. Pegokan niku nyeklek ya Mas. Matur suwun sangat. Monggo. Lentu terus. Iso ki kudu kena kena tamatane nggih. Gale aduh Mas. Mencale pun ora kono. Nggih. Meruak iki. Iki pakai meruak. Neng mriki luak sak. Dua, iku, Pak. Satu. Dagangan nggih, ya. Nggih, dagangan.